Tugasnya Pak Dewi piye met. Ayo. Saya ya. Ora ham. Aku ki sayah met. Ora ham. Aku ki nguyuh kowe bengak-bengok wae to. Lah piye wong metuwe bengok mosok kecerewet tok kowe dadi wong kaya. Janu mlentung. Ora gendelen aku ora baksope tak aman. Salam sik met. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awak dhewe sowan ana ning ndi, Met? Ning kene. Aku dhewean. Adewe tekan ndi, Met? Adewe tekan pundi, Pak? Oh, nggih. Boten krungu. Awak dhewe iki mbiyen wis tau mlebu rene iki. Mlebu tok Arek daftar sekolah. Iya toh sekolah. Heeh. Bu sapa jenenge Bu Jisene iki mbiyen aku lali. Bu sapa? Luvita. Bu Luvita. Bu sapa? Luvita. Novita. Aku lali jenenge. Kok Nuf? Apa Luvita apa Supita ngono kuwi ya aku lali ya. Intine adewe mbiyen gelajikan ning kene Gelajikan ning kene. Sedelok tok Pak Crit balik bingung. Berarti kok ngecrit tok nang. Iya, awak dhewe sowan ana ning kene sedulure dhewek Purworejo ya ana. Enten. Ana Mas Lulut. Heeh, luar biasa. Luar biasa tekan kene jebule bolane dhewe tekan kene kok. Ora ndek sawah apa Lut? Sekolah terus. Urip kok sekolah tok Lut kowe iki. Tuwa sekolah. Ngece. Didongake muga-muga masyarakat kene sehat selalu lancar rezekine. Nggih, ayam tentrem. Gemari pahloh jinawi. Heeh. Wis, tubuhke ngene. Luar biasa. Met, aku weruh wong apik iki. Dina. Ibuke gek kipas-kipas.
Sing Bu, di- oh. kipas-kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Masuk. Masuk, iya. Masuk, Mat. Heeh. Masuk kipas terus. Kipas-kipas terus masuk angin. Halo Pak Bos, ajeng senang. Manam jupan tua kapat. Nah iki. Bolo. Oh, menak konser Awas. mungkin. Hah? Menak konser. Kita kenten. Tak tan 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 dung trak tak dong trak tak dong trak tak dong tak dong tak dong trak. Ayo, Pak. Malah ngono-ngono tok. Aku nek ora wong kok ngene iki tak Lah, gawe seneng, Mas. lah, bolomu kuwi. Menghibur. Menghibur. Bukan bolone ya. Utuh, Ki termasuk aku mulai gedeng kowe. Kok iso? Tak iduoni. Lah, Terus, iki Sok. kan. Kita tim, oke kita tim, oke? Ya, ngono wae. Piala Wong- ning wong- sirah Des. Loh, saking menangi kok. Saking Menangi, saking Merdeka. saking menangi ya ning dhuwur to. Nek kok iso bingung. Tapi luar biasa. luar biasa Heeh. iki. Yo kuwi 1001 Des. Iya, Apa kowe gelem Oh, ngatiri? aja no, Aja aja. to. Lah idioni. Lah iya 1001 kuwi mau. Saya siji. Heeh. Pak, ri Pak. Pak, ri Pak. Kok iso ngono to? Aku syaratnya merongos sih. Oh. Jadi merongos iso nyemprit. Ayo Pak, ayo. Oh ganti, ganti, Oh ganti gue panci. Nah, Ah. iki ana musike, Met. Apa? Cang cing cing cang cing cang cing cing cang cing Oh. cang cing cing cang cing Oh. kiwi kiwi kesangan. Ono, Met. Wah, awak dhewe ketemu ngene iki gawe menghibur kok, Met. Lah iya, Lah iya. Pusat perhatian. Nah, iki wong sekolahan to, Met. Heeh. Ora apik nek ora milu joget. Heeh, joget kabeh. Joget kabeh. Heeh, yo Mas. Biasane sing joget kabeh iki ana brodutan barang. Ono brodutan. Ana tukang blodut. Endi? Tukang blodute, tukang bakul soleh ndi? Lek Rut. Lerut, bakul logo. Lek Rut. Wah, Oh, iki iya. to. Pramila, Oh, iya, monggo siap. monggo. Oke? Nah, Siap. monggo. Niki sing cah sekolah bahasane Mas Lulut. Mriki, yo. joget mriki. Bareng-bareng Kabeh. sedaya mawon. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Los. Kaya Ayo. biasane lho Mas. Oh, ayo. Sedaya mawon, sedaya Sedaya mawon. mawon. Rawo, Bapak Ibu semuanya Oh, oh. dikebehi kalangan iki ra apa-apa. Ora apa-apa. Bare bar ilang Ini. kabeh. Ayo Lut. Ayo. Nah, kita ngetes aku. Ngetes apa? Ke Ngetes sekolahan. Lulut. Ngetes. Biasane gagahan ngono ya. Gagahan saiki jadi Pramila. Jajal. Dadi tim Jajal. Pramila. Jajal. Ayo Lut, Ayo. kene. Hah? Ya. Apa? Nah, aku dhewe yo gak. Ayo, Ayo. liane kabeh. Endi? Ayo Mas, Mriki Mas, mriki Mas. Mas, mriki Mas, ayo. Mboten dibrakot. Ayo. Sing sportif, sing sportif. Ayo. Sing nganggo kartu kuning ngene iki do mlebu kabeh. Ayo, Mbak, Ayo. kabeh. Sing nganggo kartu Ini. kuning ngene iki. Kita itu. Iki gede Ayo. sama barang mlebu mlebu. Dene Ora iso, ora iso. Ayo. Ayo, Oh. kabeh. Yuk Mas, tunjukkan kemaluanmu Mas. Maksudnya kemampuan. Maksudnya Ayo, kemampuan. Ayo. Ayo, ayo Mas. Ayo. Nggih, Mbak, monggo. loro. Kita itu, Ayo. Mbak. Kok mung loro Alah. kabeh to? Ayo. Mas, nggo. Ayo. Oh, mboten. Wis. Iki ya. Iki ana Mas Lulun karo Mas Soten iki. Yogi. Mas Yogi. Reneo. Heeh. Iki Lah lagrake. ya wis joget Iki ae. lagrake gagahan biasane. Heeh. Saiki gawe pramila. Lah, Mumet heeh. gundule. Lah iya, ora apa-apa. Oh, kudu dites, Met. Heeh. Kudu dites, Met. Iya. Ayo, dirungake. Yo. Iki kobro. Ah, modar iki. Ayo. Teko. Ya sik. Ngose. Milu kene. Ngose. Ayo. Mas, nilih tutuk bendene, Mak. Tutuk bendene. Sulinge, Mas. Ngene niki. Iki. Ampil. Nah, set. Nilih. Nah, iki kudu pinter awak dhewe. Diwarai sik, Met. Yo. Diwarai sik. Iya. Sing nyanyi kene. Sing nyanyi kono. Wis. Oh, urung.
Piye, enak toh? Tak gawe saya, panitia kudu saya. Ayo, nganu, saiki montolang lek. Anu, ya Irfandi monce-ronce kembang, oke? Golek bola, ora apa-apa yo. Wayahe tampil, wayahe tampil. Siap bro. Nah, kumpul yo. Nah, terus, tambahin meneh, terus. All in yo, all in. Nah, ngono Mbak Randy lah ya seneng Pak Randy. Masa toh? Ayo Mandi. Cah perkap karo artistik nek ra mlebu ning kalangan kok bongkar kalangan dhewe ya. Iya. Ditata ora? Loro-loro yo. Semprit sik, semprit. Semprit sik. Madhep rene. Yo, madhep rene, Mas. Semprit sik, semprit. Wih. Sing lanang rene. Ah, ayo, madhep rene jare. Nah. Yo. Beres, Mbak, beres loro. Video. Ayo Lut, kene Lut. Nah, iki ya lagune ya Irfandi ronce kembang. Nah, mumet deh. Gundule mesti mumet iki. Aku ngerti. Ya Irfandi ronce kembang. Wangi ini mubiar ku bilang. Ojo siro miturut hawu pengiran. Ya Irfandi ronce kembang. Wangi ini mubiar ku bilang. Ojo siro amigo miturut hawu pengiran. Monggo tidak ingkang sekisa urip piro ing alam donya kuwi ora kena semoyo. Ya Irfani ronce kembang wangine mubiar kumilan ojo sira amigo miturut dawuh pengiran. Ya Irfani ronce kembang wangine mubiar kumilan ojo sira amigo miturut dawuh pengiran. Apik. Nah. Ganti ora koplo. Apa? Ganti minak konser. Minak konser bi. Minak konser. Ayo. Wih, siap. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang berjuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya.
noda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Ganti, saiki warok. Apa? Sluku batok, batok ela elo, sirama menyang Solo, leh oleh payung moto, tak jetit lolobah, wong mati ora obah. Yen obah medeni bocah, yen urip golek duit. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sluku batok ilang elo, sirama menyang Solo leh oleh payung moto. Tak jentit lolo-loba, wong mati ora obah. Yen obah medeni bocah, yen urip golek duit. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sluku batok ilang elo, sirama menyang Solo leh oleh payung moto. Tak jentit lolo-loba, wong mati ora obah. Yen obah medeni bocah, yen urip golek duit. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Wis komplit tok ya. Andes iki jan marahi kok ya. Lho, anake ndi, Des? Aduh, kipas-kipas cari angin meneh. Asik disawer keripik. Ah, mayan. Meso. Apa dikon promosi? Wis.
Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, ya. Yuk, yuk, yuk. Hei, hei, oi. Oi. Hei, hao. Ho. Ayo.